iki nggo mbok wek, iki dienggo mbok nom, lah iki dienggo selingkuhan. Ya toh, mending pokoke telu iki pokoke. Maksudmu ki piye to jane iki? Lho, iki lemari, kok lemari. Iki meja rias lho, Mas. Nggo nukokne mbok wek. Iki dienggo mbok nom. Heeh. Lah iki dienggo selingkuhan. Bojo telu berarti. Beh, Iki regane murah kok, Mas. kasih sultan berarti iki. Iya toh. Murahke piro? 1.300.000-an ae. Ya Piro? toh. 1.300.000-an. Aja enggak jawab lho iki. Tenan iki, Beh, Ki. bahane apa iki? Ya jati to. Jati asli apa ora? Jati, Bos. Lho, enek kursine barang, ya toh. Enek lacine. Ini ki mosok ya bahane kayu randu to. Beh. Bahane kayu Masuk. jati, gratis ongkir Mas ki pisan. Ndi ae? Jawa Timur, Jawa Tengah, Jogja, Madura wis gratis ongkir ya toh. Heeh. Engko bayare engko nek wis ning omah ae lagi dibayar. Ngono. Barang datang baru dibayar. Beh. Lah carane piye? Mbok nom mbok tuwek iki. Ya. Kartuku cara pesene piye? Yuk kuwi to enek nomor di bawah bio profil kuwi enek nomorku. Heeh. Ning deskripsi kuwi enek nomorku langsung dikring-kring. Mas, meja rias tak nggo mbok wek karo mbok nom karo selingkuhanku pisan. Wis tak kirimne langsung Bayu Regane Wangi. piro? 1.300.000-an. Oke, lho meja rias nggih. Minimalis 1.300.000. Nah, masuk iki.